para naya praja, para nayaka, para kaneman ulah gegladen wiwit saking menapa menika lepasing warastra tanceping curiga ngembat watang wonten sak inggilipun turangga menika kula ingkang ngasta basamu apik inggih saestu kula pancen traing ngaluhur tenan mekaten inggih kae trah sapa kae kula trah pidak pejaranan duh pejaranan dengkulmu padane kuda kowe kancane tak tawapuk tenan kula saking wetan trah sapa trah saking Minak Gojing anak Minak Jinggo oh ngoten akeh Minak Jio Minak Jinggo sanes Jio bos oh Jinggo nggih iya kula ponane Dayun iso ndayun iki lho lha piye to kure Minak Jinggo kancane Dayun masa Dayan duwe ponakan kaya kowe kok pun pokoke nggih ngoten niku mongko nek dititik saka taun iki adoh banget Minak Jinggo iki jaman Majapahit nggih lah kowe jaman saiki kok ngerti nek kowe ponakane Dayun anu maksude rentetane silsilahe saking Minak Jinggo mlebete teng kula pokoke ngoten niku oh nggih ngoten iya menawi jenengan trah pundi aku nggih wadi tumraping akeh oh berarti anake wong akeh lho piye ta kowe tegese iki ora pas nek disebut ora kena dibelakake ora dibelakake trah kuwi ora kena dibelakake sorry omahmu cedhek Alas Purwa le leres menika Purwa menika tegese wiwitan dadi kula niku pertama kali ning donya nggih kula niki oh Banyuwangi Juragan Santet kula niki jane Banyuwangi Alas Purwa ya Purwa no Purwa kuwi kudu diwudari dijelaske lho ya sing diartekke nek Banyuwangi jane wong apik nek ning tembung santet kuwi fitnah ngoten nggih kuwi mbledose jaman PKI karena wong Banyuwangi osing ki wonge kuat osing tegese ora to nggih leres ora meloni kumpulan sing nyimpang saka anggering kautaman sing nglanggar karo pranatana negara nggih akhire dipitnah akeh tukang santet mongko tembunge Banyuwangi banyu sing wangi dadi nek Banyuwangi diarani santet ki fitnah bos nah Banyuwangi niku banyu sing dikai parfum lah kuwi kok iso banyu iki lho lah iya parfum wangi apa bakul minyak wangi niku piye kok maksud saking mriku bos ngaten oh iya menawi lepat kula dipangapunten ngaten bos lho saya urung salah kok oh urung kleru to ya diklerokne omahmu wot galih wat mboten sanes lha ngendi kot galih niku Lumajang nak kula menika celuring cedhake Gunung Serawet kok jenengan Semerap lah mesti duwe ning kono mesti lho labeku iso mesti duwe dulur lho dok kaya ngawur wae kok kono mesti Gunung Serawet kuwi rak dipotol pucuke diuncake tekan Alas Purwa lho kowe yo ngerti to sampeyan ngerti kadek kok ngaten ahli sejarah jenengan kok nggih ngertos to ngoten niku bos Pak Sun ki ahli sejarah dek iki gelem ngudi bab sejarah mulane ngerti apal kabeh oh ngoten nggih dipotol akhirnya disalap teng pucuke Alas Gunung Seraung untuk dipotol pucuke diuncake dadi Gunung Seraung sing nguncalne sinten Anoman lah kok teko kono ora kuweju Anoman numpake apa ora bis harapan to dok bro wong sejarah kok iso lha aku ora roh kowe Mas nggih sampean ngerti tegese Mas Yuda tak takoni nggih sampean rak duwe ilmu tuwa nggih sing diarani sela kok anake bersih desa nggih sela niku mongko nek wong Jawa golek sela selaning sela nek sela seselana artine sasi sela poso nggih posone wong Jawa mangkon enten sasi sela ngerti sampean ngertos coba critakno wong Jawa menika kunci utawa syarate dadi wong Jawa nika dawuhipun para sepuh aja nganti mangan nang isor longan turu bantalan merang lho sik kok ngomong apa to bocah iki kene iki nggone ilmu aja sembrono lho nggih akeh kiai sing wasis babagan kawruh nggih maksudnya piye ta omonganmu wong Jawa niku aja nganti mangan nang isor longan turu bantalan merang tegese mangan nang isor longan ki longono nekmu mangan kudu betah poso terus turu bantalan merang ki mereme kudu sing ngarang-arang betah melek dadi kuncine wong Jawa iku kudu betah luwe betah melek lara omah goblok bocah iki ora tau urip kok mesti dibantah to iya tenan lho bos lha sampe ora turu ra mangane seminggu ya bosok mah lara apa ya romah no lara omah ki penyakit sing paling gampang tambanane lha piye Mas Teh penyakit apa lara omah pengen mari pindah kidul omah Rien bos Rien pinter bocah iki ora kena kok apusi kok ngedan bocah iki kita lara apa aku mesti tak blosokne kok aku ganti mbok blosokne iki piye jane lara apa lara omah pengen mari pindah kidul omah lah
gitu lho mah. Dadi gak ning jane ning ngetan omah ben trek ndasmu. Dadi aluang penak nesu. Ya ora ning ngono omongi tenanan lho Mas. Bersih desa ki tegese ngresiki jiwa lan ragane, lahir lan batine. Dawuhe Anandofatu minal iman, kebersihan adalah sebagian daripada iman. Mulane wong ki kudu resik lahire ya resik batine. Nek masalah peresian utawa masalah kebersihan nyonto aku. Apa lho Paling tidak aku nek wayah bersih desa omahku mesti tak cat, tak saponi. Lemari-lemari tak apa sulai, kursi-kursi tak sulai. Kowe nyapo lho ngomong ning kono ning kene. Lah nggon omahku resik ra enek apa-apa saiki wisan. Mbok mari yo tak doli kabeh no resik malan. Lah kowe nuwun sewu lho Bos, nek awakmu ngomong nggon resik, aku ki juragane resik. Kok iso ngono? Lho tenan. Kok kowe kandha juragane resik. Lah mongko Anandofatu minal iman, kebersihan sebagian daripada sing iman. tak cekel ya nggon kuwi. Piye? Sangkek resik wong wedok lek karo aku resik karo sik resik aku. Resik wong putri, resik wong wedok. Ibu-ibu ki menjaga kesehatan karena ngerti bab kesehatan ini penting. Aku ya ngerti, aku ki resik banget wong aku pipis sing nggawa obat tok. Awakmu nek pipis tak gawane obat. Obat apa? Tak obat abitne lho Dik, anu. Nyapa? Gak mesti nyerikan. Nek pipis nggawa obat, mbok obat abitne. Sampeyan aja mbok obat abitne. Tutul-tutulno tembok ngono lho dadi ngawur wong jak omong tenanan kok. Lho ora ning ngono wong ki mbok nyonto aku, Mas. Nyonto nggon ndi? Paribasan aku ki uripe ning biasa di Surabaya, nderek Pak Sun ndek kota-kota lain, tapi ndek omah delon. Apa? Aku ki mangsamu ndagel ngene iki ndagel ning omah kan petani tuladan aku ki, Mas. Lah alah, wong petani awakmu gak sukses mbok pamerno ning kene lho. Tak aturi ya. Nggih. Kene iki rak kedunge kawruh gudange ilmu. Kedunge kawruh gudange ilmu. Kudu iso nuduhke kawruh lan ilmumu. Oh nggih. Loh, gampil niku. Jenengan ilmu bab perkara napa? Jenengan nyuwune. Pripun, Man? Kowe adu karo Yuda. Oh nggih. Itu ya menang aku to, mun dek mau kelaper kalah kok dek. Adu ilmu nek bab kepinteran utawa bab adu ilmu nek kula kok mboten sombong mboten pamer. Wong Jawa niku nek landhep aja natoni, banter aja nglancangi, dhuwur aja ngungkuli. Wong sombong kuwi gak entuk. Lho nyapa lho sombong dhisik perkara melarat keri dek. Iki prinsipe apa? Wong kudu jiin lho kowe bocah kira lho. Tenan. Lah saiki tak tekoki sing gampang-gampangan ae. Apa? Kewan paling gedhe sak donya apa? Ya kewan iki nuwun sewu lak buli mbok mesti roh sing paling gedhe mesti jerapah kuwi genah kurang gedhe. Jerapah meteng. Kurang gedhe. Bae jerapah. Kewan paling gedhe apa? Anu dinosaurus. Kuwi lak jaman biyen saiki ya. Gajah. Kewan paling gedhe? Gajah. Lah bener. Lho, piye to bocah iki? Takonmu kok sepo enak niku piye to jane? Lah iki urung ndelike gajah ning ndi? Ndelike gajah ki ning Bonbin utawa ning Sumatera? Ning Bonbin malah nganggo karcis didelok cah cilik-cilik. Ning hutan belantaran Lampung isih akeh nek arep pesen gading. Lan ndelike gajah ning gajah ki ning Balai Desa Katemenggungan. Lho kok iso? Kowe wis tau prong ning Balai Desa kene? Lah aku ning jero mah. Enek gajah ora? Gak enek. Lah kuwi ndelik. Piye masamu? Lambemu lakmu takon ning aku piye? Kewan paling gedhe apa? Gajah. Ndelike gajah ning ndi? Bonbin. Akeh nang kathah cilik-cilik difoto Sumatera. Sumatera Lampung nek pengen pesen gading Lampung sih akeh. Lah ndelike mau ning. Ning Balai Desa Katemenggungan lho ndelike gajah. Lah kok iso to, Mas? Wis tau ning Balai Desa kene, Bro? Wis mlebu ning kono. Enek gajah ora? Enggak. Lah kuwi ndelik. Berarti pengalaman kowe iki. Kowe sok pinter dadi pengalaman. Berarti rono perkara gajah. Yo gajah yo ngerti to wong aku. Berarti enek sing anake gajah niku jenenge apa? Anake gajah bleduk. Lho, lak sing gedhe berarti jenenge gajah. Anake gajah. Berarti antarane gajah gedhe karo gajah cilik carane lak misahne piye? Yo ngerti. Piye? Gajah gedhe dikek nang kandang. Oh, sing cilik nangis nututi. Sing cilik ditumpakno truk. Ah, sing gedhe kincal-kincal, sing dulang sapa? Lah piye carane misahne gajah gedhe karo gajah cilik? Gampang dadekne siji diayak esek. Nak ceblok cilik lak sing ning dhuwur gedhe. Mulai wedi to kowe lak ora roh. Gajah diayak tok terus. Jadi gajah dikelompokne diayak. Nek ceblok cilik nek sing ning dhuwur gedhe. Kuwi genah, Mas. Golek pasir ora percaya tekono bakul pasir ora percaya. Tenan. Diayak nek sek wis kena. Toko sing paling gede sak Blitar apa? Lho sembarang enek toko emas anu kurang gede. Toko Blitar iki kurang gede. Lah toko sing paling gede apa? Sing dodol layakan gajah. Wong sing paling goblok sak donya wong apa? Wong gak sekolah, kurang cengoh, wong idiot, kurang goblok. Wong sing paling goblok sak donya. Sing percaya nek ayakan gajah ning donya iki lho.
Ya males. Awakmu yo ngono lho, iso bose ditakoki kowe. Paling tidak awak ade sebagai generasi muda, pepatah mengatakan jas merah jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Wah. Bangsa yang besar itu adalah bangsa yang mau menghargai jasa para pahlawannya. Bung Karno bilang, berilah aku 100.000 orang tua, niscaya akan kucabut Semeru dari akar-akarnya. Berilah aku 10 pemuda, niscaya akan kuguncang dunia. Wih, Pentingnya generasi muda. Ngono ya. Awak kan sebagai generasi muda, penerus kemerdekaan. Paling tidak persembahkanlah opo, kowe mempersembahkan opo kanggo HUT kemerdekaan RI. Lah ora duwe apa-apa belas kok. Kowe njalukmu apa to? Nyumbang kuwi ora kudu duit. Oh, ngaten. Iso ego partikel, iso donga, iso apa wae sesuai dengan kemampuan. Awakmu sebagai seniman mengisi kemerdekaan dengan kesenimananmu, sebagai pegawai mengisi kemerdekaan dengan kepegawaianmu. Contohnya saiki deklamasi. Ora kudu nyoncong bedil. Awakmu jadi seniman ya kudu iso menunjukkan bagaimana lah kowe jadi seorang seniman. Jadi maksudnya aku kon nyapo. Aku ora ngerti kok. Lah kowe apa kok arep HUT kemerdekaan puisi apa deklamasi? Siap aku sembarang. Paling tidak Nek puisi percaya rajane ya, Cek. Raja no. Tahu lomba ning Surabaya nomor. Tahu nomor 6 kok. Nomor 1. Nomor 1. Nek zaman biyen tahun 45 mesti berjuangnya lho. Oh, iki. Oh iya, heeh. Apa we? Bedil. Bedil matamu tanganku tak ngenek-ngenek. Lah wah. Kowe iki ngene iki mau perjuangnya mesti bedil kocolok. Lah paling tidak iki lho. Suara apa, Cil? Ah, mbokmu atuk nek kowe ketoke wae. Iki lho. Apa? Oh, bedil. Anu apa iki jenenge pistol. Lah nek iki film Rambo, iya, iya. Ratatatatata. Oh, ketok magic kuwi. Ketok magic. Brem. Brem. Lah nek iki. Oh, iya. Apa? Kembang api. Apa? Granat. Apa? Granat. Oh, ya pejuangan ya. Lah nek iki suara apa? Plung. Lho. Apa deh? Ngopo lho? Walah. Jelebret kabeh iki. Ya, cok. Ayo, Puisi oke siap. Mas Percil akan mempersembahkan puisi. Lah iya to dhisikno. Oh nggih. Siap. Tak kei contoh. Contohna Iringan musik, Dek. diringi apa? Yuda iki kiai lho menang-menang. Ayo musik. Oke. Ya kiai Ratawandus. Lirik irangane Mas. Awakmu njaluk lagu apa? Loh, lagu yang nuansa kebangsaan. Kebangsaan, Oke. lalu Bandung utawa apa? Halo Bandung juga Siap, boleh. siap. Oke. Pahlawanku, Halo Bandung. kau korbankan jiwa dan ragamu demi mengusir penjajah dari ibu pertiwi. Lirik. Dari Sabang sampai Merauke, kau usir penjajah dari muka bumi ini. Tetesan darah dan keringatmu, tulang belulang yang berserakan menjadi saksi sejarah perjuanganmu, pahlawanku. Jasamu akan kukenang sepanjang masa. Terima kasih. Ilo pahlawan aku. Apa ya? Juara aku puisi. Suara Oh, apa? weh, Jal. Iya. Apa njaluk apa? Pahlawan apa? Ya terserah apa kok iso. Oke. Nadane sing penak. Oke, ya. Wis. Omongno sik Cak Percil ngono lho. Baiklah para hadirin yang berbahagia. Bahagia. Rayak jempolmu apuk tenan. Bahagia kita sambut penampilan deklamasi dari Cak Percil Su Kadeni. Gurine gak Lah jenengmu sapa, Cak? Deni kok Alah Kadeni no KTP kok iso. Iya, wakmu tak leh tambir gelem kowe. Lewat sebuah deklamasi dengan judul Pahlawan. Terima kasih Dek Tambir. Pahlawanku. Abang biru lampune disco. Kau abang biru lampu di Awak disco. kuru mikir Oh, pahlawanku mikir bocah wae kuru. Bojo sing Ya ampun, mosok ndek bojo nempen. Pahlawanku jalo disayang. Sing tuwek jalo tak tuwapok tenan kowe kemalan. Nembange sing sigrak kaya aku lho, Dek. Oh, sing iramane Mares. Hit. Oh, oke, ya. Pahlawanku
pahlawanku Manuke cucak rawa cucak cucak rawa dawa pahlawanku dawa buntute sing akeh ulune sing akeh wulune yen digoyang ser aduh penake tak tau bos non saya bos lah sing piye to karepmu sing piye aku sing piye ampun dek sing piye sing Indonesia oh lagu perjuangan oke ya baiklah ngono lho mangelek-ngelek aja dadine yo lho ngelek-ngeleki ya Yuda iki lagu perjuangan aja tenan lho iki oke siap Indonesia air beta tanah air beta pusaka abadi nan jaya Indonesia sejak dulu kala selalu di puja bangsa di sana di mana dari rumah saku kamu takut aku loh di sana tempat lahir beta ibuku dewe kok isa lah iya tempat lahir beta mending di oh iya dibuat dibesarkan bunda dimii barang bahasa Jawa tempat berlindung di hari tua pensiunan bisa pensiun dari tua berlindungnya pensiun tadi sampai akhir menutup mata innalillahi wa inna ilaihi raji'un kita wis bar pensiun kayak wis innalillahi lho lah ya menutup mata itu berarti meninggal dunia ngono lho Mas iki bahasa Jawa dan bahasa Indonesia masih